Kusuma Putra Jawa Timur. Sak jos. Ayo Rome. Jaranan dangdut kreasi agawe sang sabta para pinarsi sabut para iku alamate tulung aku minat daya wos kelatae kang wos kodang kalokon enus watara kang dipimpin Bapak Bangkrut. Berhibur bersama kalian. Rono rene dadi wong ra duwe saya nglambre uripe mung pikrah ngatine nelongso sinio sapodo lolo gawe becik dinongko sering bejo bejane awake demo atok nugroho rono rene dadi wong ra duwe saya nglabreh uripe
Yuk, so. Yuk, oh. Yuk, oh. Yuk, ah. Yuk. Iya, jos. Iya. Juret maguru gongso kaya pudul-pudula Durangga ngesti Gajah layu sepi Om Kusuma putra Ya ho Ya Jan Yup Ya Ah Yo Ya ayo. Ya. Oh. Oh, ya.
matane ngantuk. Oh ah oh ah oh ah. Ayo oh. Oh iya ya. Lo gila. Oh ya. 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 Ya ha ya ya ha ya ha ya ya. Amuk Jayabrata Singa barong pranyata mbebayani Gerang kang kena binandung netranyo pindha ana wataira tur angkara kang kasuwur gawe tunaning sesama yen lena kena bilahi Eka parat Josiro anggung sumbar tanding yudha lan mami sigra
waspadakno apa kang kawis tara ya iki kasekten mami margani leno gawe bantane bumi ayo piro kowe kok nglamun nyapa turu Putut. Putut ra kuat melek. Lah ijo lho, Tut. Ijo. Bil. Dalem sayangku. Padha, Tut. Ayo. Sing barong sapa? Iki lho. Raga tuwa lho iki raga tuwa. Yo. Aja mlebu. Lu dhisik. Gak suka aku ngono iki. Aku gak suka. Ngono iki aku gak suka aku. Kene kadung semangat to kaya ngono iki piye to ya. Jajale. Bekane menggeh-menggeh. Mbah JB. Weh. Ayo. Pecah no barongamu Ayo rodok maju wae rodok maju. Tak gagak kalau mangsa. Mbah Banjir. Rodok minggir. Ayo awas Cilik padha bareng iki lho. Ayo, sapa iki? Ayo, Dimas. Ayo lho. Pecah no barong. Pecah ya apa-apa. Sampir seoke bakale. Ijo Mae Mbah Sampir seoke bakale. Ayo Mbah Sampir. Dipecahne barongan. Apa-apa mama barongane. Dika. Ayo Dik. Dik, ayo barongane Dik. Pecahne. Karos. Kowe nyapa kok mlebu Iki nyapa to ya kok diluk-diluk mlebu ki metu dilu saiki mlebu neh. Gak suka kowe, gak suka. Oh, sediluk. Mlebu dilu metu dilu. Ayo, dilu ayo. Bocah iki ngene iki lho, ayo. Seneng aku ngene iki, ayo. Demen aku iki, seneng aku iki. Ayo. Sapa iki? Ayo. Korban selanjutnya. Jakar bumi. Oh, ayo. Tandasmu kowe. Ayo. Barongane gede iki, Awas iki bakar. Awas manuk. Ayo bumi. Modar dening aku kowe. Ayo. So. Tilotalatil. Tilotalatil. Util. Apa ki? Util ayo. Ayo. Ayo lo Pak Kirun.
Payahe sore iki kabathutaken wengi. Kusuma Putra penak goyangane. Kade 2000. Pak Sumar. Pak Sumar. Bos. Bos Alen. Bos Alen. Aku urung disangoni lho iki. Iya iyo. Rame-rame pasar ngemplak wanci sore sok-sokan wong blonjolan wong klenceran sondang sandung etok-etok kesandung-sandung padine selak weruh karo bakule monggo sing niki napa sing nika kula pilih niku jararan bakule ayu batobat jo sembrono yen aku wis kadung tresno kliyak-kliyak yo mlaku nang pasar Bakrun tak suka aduh Run ngene lho Bakrun ayo lo bos ha loh kade lo iki mbok adahi to bos ndak mbok gawe ayo lo jos nyatulungan Sabantara Pak Sampir Romeo di mana Pak Sampir wong endi iki Pak ayo lo Pak Sampir aku rindu padamu Pak Sampir Pak Sampir aku rindu ayo I love you Pak Sampir aku rindu padamu ayo iki lo kena panggil jamu tak ayo syukur rasakno syukur rasakno ayo lo kilo asik ayo kan enak dik ayo jos ho impen kudek bengi saiki wis bali maneh aku rindu padamu Pak Sampir cok neng piting asmara ocehan jaluk pakan ayo gak arga Pak Sampir gak bareng itu ku impenku aja ucul ya takut ayo gak arga oh ayo royok ayo hei metu kabeh sekabeh kala metu yo
Ya kala sregi, kala munyang ya. Kowe kala apa kowe ya? Ayo bareng ngamuk, ngamuk. Yo, ayo. Opa. Ayo sing bareng ngamuk ngereng ngambek bayani. Weh. Yo. Mbak. Ayo lo. Bocah-bocah sesuk padha sekolah. Hop. Dadi kabeh. Wes kepara nyata para nggih katuran wilujeng dalu menika dhumateng sedaya para penonton matur gunging panuwun kepareng Bapak Budi dan ugi segenap keluarga ingkang sampun mangaturi kawula sak kanca rombongan Kusuma Putra samangkehan wong saged nyuwun nuhun ing samudra lan ugi atur gunging panuwun wes kepara nyata para wadya mangsaning jurit tumandang makarya babar seni Kusuma Putra Cancut Taliwondo ambangun budaya ayo aku enggal diterke bali apa panas yo oh he oh wes kepara nyata para wadya amasaning jurit tumandang makarya ambabar seni Kusuma Putra Cantut Taliwondo budaya ambangun budaya manus ayo lo ayo matur gunging manuwun dulur-dulur sabantara oh Putra ayo aku saluk mangan nasi lah sentok kae opa hoi
he he. Babinah malih atur bengi panuwun dhumateng keluarganipun Bapak Budi lan ugi para masyarakat Sabantara sekitaripun. Agipun kawula ngaturaken pasugatan pangipur dalu punika kapungkasi wonten dalu punika. Saged pepanggihan malih wonten ing sanes wedal KD 2000 matur sembah nuwun lan ugi kanca-kanca YouTuber Tulung Agung Bolong Ngopi. Kula iki ngaturaken atur gunging panuwun tanpa pepinden. Oh. Ayo wancine bali yo. Gosa. Oh ha. Oh he. Oh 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 ha he. Hopla. Oh. Oh he. Oh. He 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 hopla. Oh. Oh ya. Awas barongan moto beling. Barongan moto beling. Ayo lo. Gamelane ge dusuk meneh. Gamelane. Ayo lo. Esuk jam 3 makan ning pasar. Ayo ndang bubar. Jam 3. Ayo Mbah Banjir aku terno bali. Niki sampun paripurna atur pasugatan dalu menika kepareng Kusuma Putra nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Sampun rampung atur kiaran punika. Lilakno nyuwun pamit. Prawarga sedaya jaranan Kusuma Putra namung kasih pagelaran sugeng bepisan mugi pinanggih malih. Matur sembah nuwun Pak Budi sugeng kondur sampai jumpa.